Tapi sak ben kepethuk lu mesti mabuk ae. Mesti gloyor-gloyor ae. Iku lho ya apa kok gak paru-paru gak gosong lah ngono. Barang panas kok diombe terus iku. Oh iku rupane. Oh numplekno dawet rupane. Lho. Ewar, kok ni hak iku lha apa sih? Enak bu kempul ya. Kono kempule kok hak huk ae. Ngene iki ya mendem ngono ya. Lho, mendem. Iya. Mendem apa ya? Mendem gadung. Lho. Ngomong ngamuk. Lho kenapa mangan gadung iki? Ngombe. Oh, ngombe. Iya. Entek pirang gelas ini? Iki, Mang. Iya. Wis gak karo-karuan. Ngombe kuro kan. Ngombe apa? Ya kontul nek gak kontul ya blek kok. Kono upama gak ono blek kok. Ya manuk cipret ya kan. Kono kebacut ngombe kok sakanane. Kon gelem tak biri. Omonganmu cicit tapi sengake nemen kon iki. Lah bener ta aku ngurmati kanca. Apa loh aku kon biri. Tak tukono bir lho, tak tukono bir. Oh iya gelem loh. Tapi lek bir dhuwit gak nutut. Upama towak ya. Mbok nek ngono. Towake lawang. Iya gelem ae nang nyapluk dengkul mulune. Lho kon niku towak ndi? Towak menawa. Menawa. Enak dhisik kontul campur bir karo campur towak. Sing enak dicampur uli. Lah pliket kabeh lah. Enak durung ngombe ge ngeraupi kon. Kon niku kon gloyer-gloyer mangki mabuk ta? Lho ya apa kon niku. Mabuk ya? Iya. Pas aku kaliren. Wadah. Anu wis ngene ae nek panjenengan pernah iku ahli ngombe. Ngombe kira-kira pernah sedina entek sak bonjor? Kurang ya? Kurang. Kira-kira sak guci? Iku nek melekan biasa iku sing mesti ngono ya aku ya sedina. Iku ngentekno sak jerigen aku iki. Oh, jerigen ya? Iya. Rodrum iki kase kan. Oh, drum tangki yo. Iya. Iku diombe tak didol maneh. Ngombe sak mono yo kebacut. Wis biasa lho. Aja terus-terusno, aku yo gak apa-apa. Emanen awakmu delok entah awakmu koyo ngene. Lho iki gak lemu lho. Ngene iki lemu. Iya lek gawe anu kaca Sri Kanta. Ketoke lemu. Cilik tadi gede. Aku nang griyan. Iya. Bareng ngono digonceng kancaku numpak sepeda. Iya. Sepeda motor iki. Jadi tahu rutuh perkara katut angin ya. Lah iya ya iku ono bis. Simpangan bare bis. Bis muda jurusan Surabaya Telung Agung. Iya. Simpangan dadak aku rutuh ijen. Ya ketipisen awak niku. Antaran ya. Wis, ngene ya aku madhe oleh rezeki ayo nanggonku tak hormati ya. Ngono. Iya kono mang aku bojoku sak kon Dik masak oh ya. Iya. Nggo sak war tak jak rene tak jak mampir ngombe. Iya ya. Wis ngene ya enake ngombe apa enak. Enak ya terserah lah lo urusanmu. Sak ono ya. Mbok nek tapi ono nok banyu aki karene aku buka kias ini. Sampai liru buak. Sampai liru buak. Iya, karene kios bensin lah, dodol bensin lah. Gak entek kari papat iki wis entekno gak apa-apa. Dadi kan ono ae nek aku gak mendem tapi ngiler. Ya iku kumat aku ayan-ayanku. Gak ono-ono wis tak pesen towak teko gantang. Lambule. Ya wis ono. Iko enggak omah ono, enggak pitik cilik enak dapat nih. Iku sih enak dicai. Anak wis cemet. Anak wis cemet loh. Iya. Iku nanti terus dicari jeruk pecel. Lapo pitik cilik dicai. Enak teteplok nol nu. Wis kadung tak tukok nol. Iya. Ujuk mang tuku pitik talkun. Iya kok. Pitik talkun. Aku mekas aku. Mekas apa nih? Jaluk jalu nih loh. Lagi apa jalu itu? Ya, mulai enak mendem gen jalu anakku ayah bener. Lo gak enak di pitik talkun karo pitik Jawa karo pitik oren. Sing enak itu sing gurih, sing nikmat ngono. Iya. Kadal lah ya. Lah boleh nambani gatelmu itu. Oh. Wis ta lo. Ojo katik ditari aku mrono tok etok no sama tok no. Tok no tak usek-usek ini lo. Ya yes, sebut gampang. Lek nggo iwak pitik ku digoreng garing yo. Iya. Engko ana campurane. Ya mbok. Engko timun yo. Ngono. Timun yo bengkuang yo. Iya. Arep ngopo timun bengkuang arep? Lah arep doyan aku. Kacang. Lah nek gak ana kacang iku doran yo kenek lho. Ojo ditari kok. Wis tak tata nduk omah. Embuh nek ngono. Bonjor tak deleh. Nah. Gelas tak deleh. Siwru tak deleh. Iya. Bonjor gawe wadah apa biasae? Wadah towa.
Terus sewur gawe gawe ngedu. Terus gelas, gelas gawe ngombe to. Gampang, golek wis kloso dibeber, mayit dituk. Oh, lha tambul mayit iku. Oh, lha apa kan nek beber kloso iku? Aku ngomong paling gak karo-karuan lah ya apa musuh wong mabuk ngene. Halo, Bung. Halo. Waduh.